Jalan-jalan entang mangu karo bola-bola nitrogen bengine lanjut nginep neng villa Bukit Sekipan Bolo. Dadi ceritane iki aku karo bola-bolaku nitrogen kanca kerja iki enek acara piknik Bolo. Lah iki acarane iki engko bengine arep bakar-bakar karo nginep neng villa. Lah iki perjalanan saka omah ki mau sekitar jam 12-an Bolo. Bar luhur ke wis do teko persiapan mangkat iki tekan kene iki sekitar jam 4 bar asaran kae. Sing budal piknik iki ya kurang luwih sekitar wong 15-an Bolo. Kira-kirane lha aku ya ora patek apal ora ngitunge. Lah iki padha numpak mobil dadi iki rong rombongan Bolo. Iki wis do teko, sudah persiapan kanggo bengi, salah enek sing do dolanan biliar, enek sing noto-noto bakaran kanggo acara engko bengi. Dadi kene iki nggone bebas Bolo. Pokoke ya ning kono iki seneng-seneng dolan-dolan ya seru-seruan pokoke. Enek sing ning kono mau dolanan biliar, enek sing dolanan PS-an, terus ya enek sing karaokean barang. Dadi ya ning kene selos pokoke. Ora eling anak bojo pokoke.